Pono to mam. Oh, tarane lewat kene. Apa siya? Ah? Apa natin hindi na? Apa yung toko Indo? Toko pulsa? Pulsa. Mau nang iki apa? Jam ini ki? Sampean beli aplikasi apa mbak? Aplikasi apa? Aku nonet kirim duit di sana. Aku mau bayar kirim sejuta. Aku kirim nang koncoku. Oh, koncoku. Sampean gak daftar to? Ora. Kirim nang toko Indo ngopo? Yuk bareng aku. Toko Indo kita kene seso, ki wong iki nembe telepon ki. Jalur saiki. Oh. Aku nanti tapi kancaku. Bukan ngirim ke nganu, bukan ngirim ke saya 500 saya ngono kue ki. Oh. Yang rekening kue aku ki bar ngirim ngono mbak Juli. Nanti. Ki. Sejuta mau ki. Oh, enggak iso atau dua kali ngono ki? Enggak iso, kue iso ngono meneh, saya iso meneh ngono lo. Oh. Sampai nih sampai nih dia tindo pera. Ora. Nek ono kita kayak saya 500 saya iki terus kirim ke nangon kue. Oh. Enggak iso yo. Enggak, kocok. Jajan yo nang 7 sik. Apa? Oh. Iki enek nganu. Enek apa? Bung iku lho wis tak rebus to. Engko sampeyan nek nganu jajal dimasak enak apa ora? Heeh. Lah kok aman? Ya Allah. Yo karo tak kei iki kene sisan. Yo sambel iki engko nek nggo. Ya ampun, malah ra penak aku kakek. Enggak apa-apa. Iku mau panganan. Thank you.
ngono to mau. Oh, tarane lewat kene. Apa sih? Ah? Apa nanti nindi nih? Apa nanti toko Indo? Toko pulsa. Mau nang iki apa? Jam gini ki? Sampean di aplikasi apa mbak? Aplikasi apa? Aku nonet kirim duit iso ora? Aku mau kirim suju. Nah, aku kirim nang koncoku. Oh, koncoku. Sampean gak daftar to? Ora. Kirim nang toko Indo ngopo? Yuk bareng aku. Toko Indo kita kan ini sesu, ki wong iki nembe telepon ki. Jalur saiki. Oh. Aku nanti tapi kancaku. Bukan kirim anu, bukan ngirim ke saya 500 saya ngono kue ki. Oh. Rekening kue, aku ki bar ngirim ngono mbak Juli. Di. Sejuta mau ki. Oh, enggak iso atau dua kali ngono ki? Enggak iso, kue iso ngono mana sesok mana ngono lo. Oh. Sampai nih sampai duit duit Indo berapa? Ora. Nek ono kita kayak saya 500 kayak iki terus kirim ke nanggung kue. Oh. Enggak iso yo. Enggak, kocok. Jajan yuk nang siapa sih? Apa? Ini enak nganu. Enak apa? Bung itu loh, wis tak rebus dong. Aku sampe enak. Nganu jajan di masa enak apa orang? Apa? Lek oke men. Ya lah. Yuk perlu tak kayak ini nih sih, San. Yo. Sambel lagi aku nek gue. Ya ampun, malah rapen aku kayak ini. Gak apa-apa. Ini mau panggilan. Iya. Bendina lewat kene sih dia rekam ekor kene. Iya. Ya cari burung. Rekan Taipei ya. Iya. Lagi main menaikkan penonton. No, oh iya, mana bosen dia. Lah, dulu kok kaos kok. Ya. Ada randel pono. Oh. Jajal telepon kocok kancaku turu ya ini. Penggawe iki. Ora apa awakmu telepon. Dek. Penggawe iki maksude? Oh, jajal sampe ngono ora? Sik tapi dik. Dek turu ora ya?